Aja tengah-tengah ah. Aja ngeke, Mbak. Ora guyu aku. Lu mulai sekarang gitu. Masuk aku. Arah ngomong piye? Pas aku bisa di video. Ya aku tuh betul sebagainya. Piye to kuwi wis mulai mau balik mundur. Mbak ini mah ngeke lho, Mas. Ra, action. Mah mintip-mintip pada mana? Wonge kiram tuh. Apa jebul ngono lho. Sebulannya jadi artisnya susah ya juga. Ara iki lho wis ket bau. Nganti Pak Entek. Matanya tuh. Tangan tuh malu bunyi, Pak. Mbak Tin. Ora ya, Mbak. Kan juga iki wau. Ini Pak Entek jadi aku tak jajal ngono. Bisa Ya. Masa-masa saya action kan teko biasa wae kok. Oh biasa ya ora genakne wis mulai urung kok ya. Kamerane iki ngene. Gue mah ngatur sutradara. Ra apa mulai. kok ora iso diajak main komedi. Mana mau mana iki? Mbak anu. Ora ket mau ra metu-metu. Sampai entek dadi. Iki. Hei. Gue cuma batin ngekek sik. Masan ya. Ngekek ya, Mbak. Ya. Antara ada berele. Ayo kok Kok ngomong. nyeliti. Ada ambekannya. Nanti Mbak Tin. Oh sekarang gue. Ayam geprek. Warung wong muda. Nanti Mbak Tin. Warung wong media. Nanti Mbak. Ngomong sing banter. Kok kaya Iki lho ngomong keras ah. ngomongnya Nanti Mbak. Tukang ayam geprek.